Dipun apit kalian kembar mayang. Kembar mayang menika yen wis dadi manten seneng, mayang ki madhep mantep, aja lali nindakake sembahyang. Mergo awake dhewe iki budidaya, aja lali manembah marang Gusti kang murbeng dumadi Gusti Allah Subhanahu wa taala. Res. Kembar mayangipun karacik dening saking janur. Janur menika saka tembung jan menika jaan, nur menika cahya. Dadi temanten kekarone oleh pepadanging jagat, oleh pepadanging donya, apa sing dijakah insyaallah bakal diijabahi. Januripun wonten bentuk kupat. Kupat menika ngaku lepat, tegese wong dadi temanten kuwi lebih baik minta maaf daripada memaafkan. Karena harus ingat bahwasanya kemarin adalah tumpuan, sekarang adalah Ayo. Kemarin adalah kenangan, sekarang adalah tumpuan, dan besok adalah jawaban. Maneka warna kembar Loh. mayang ki ana keris barang ya. Keris. Keris ki apa, Perdina? Keris menika, nun sewu, ker menika keri. Lah, sing nekone aku mewah. Tegese keri menika keringet. Wah, Dadi keringet. wong lanang ya aja lumuh, kudu ngetokne keringet, nyambut gawe dienggo nyukupi keluargane. Eh. Ngetoke keringet ora kudu esuk sore lan awan, bengi iki ya keringet. Ngetokne keringet. Keringet. Keri pokoke. Menika keringet. Iya. Res. Res menika risau. Dadi temanten jangan risau. Jangan bimbang, aja bingung, aja susah. Mergo ada satu sosok pendamping untuk sharing kita, untuk bermusyawarah untuk mencapai mufakat. Wontenipun keris kupat, lajeng januripun kabentuk kaya dene manuk. Manuk menika ndudone yen temanten lanang duwe manuk. Sejene kuwi lho. Filosofine manuk menika paribasane mimber sak nggon-nggon ning mulih ning susuwe, Pak. Penapa kuwi seje. Seje. Enek kitirane barang lho. Eh? Kitiran, bentuke kitiran ngono kae. Kitiran menika wong ki lek dadi temanten kudu siap kaya kitiran. Sok kala ning dhuwur, sok kala ning ngisor, sok kala duwe, sok kala ora, sok kala ayem. Entenono sekaku. Wah, aplaus, tepuk tangan kangge Kang Jo. Wah, luar biasa, luar biasa. Wah. Wilujeng nggih, Mas. Pangestune, Kang Jo. Alhamdulillah, Waduh, alhamdulillah wasyukur barakallah. Nggih. Iya. Dalu menika momentum yang bahagia. Tidak terkira. Alhamdulillah, momentum yang penuh dengan kegembiraan. Betul. Momentum yang penuh dengan kebarokahan. Betul. Mudah-mudahan keluarga besar dari Mas Ahmad nggih. Mas Ahmad, Mas Ahmad karo Mamat. Hah? Mas Mamat. Mas Mamat kalian Nduk Dwi Ika. Ya Dwi ya padha bener. Lah iya, Dwi Tika Permatasari itu. Oh, dulure dhewe, Lah, keluarga nggih. kok mosok ora apa. Muga-muga cinatet ngamal jariyahipun sak keluarga. Amin. Insyaallah pikantuk piwales ingkang linuwih. Ah, amin. Saya kacakup panjangkahipun, ridho lan hidayah dipun tampi kalian Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin ya robbal alamin. Wah, Mas Heri, iya. lagek salin rong rampung kok ya wis muni musike. Lah iya lah. Kagetku wis jam 12. Masyaallah. Kok ketara meneh kangen. Lah iya, wis suwe ra cethok. Kula ki nganti jumbleng senendeng gumun setahun, Mas. Lah iya ta. Mriki daerah pundi? Jimbe nemen. Jimbe niku Jimbe ki. Desa sing jos, Lah iya. Jos desa sing subur. iki. Iya. Kok iso, Mas? Aku ora ngerti lek omahe sapa jenenge iki? Mat. Mat omahe kene aku. Omahe Tika. Layakno krasane kene Tika iki. Sebabe Lemah kene iki subur-subur, Pak. kok saged, Mas? Kates sing ngantek tukul stop kontak lek ra Jimbe iki. Matane. Sik ta. Matamu. Sik ta. Kok ya roh. Sik ta. Iki ora ngrekasake tukang terop ya, Mas. Kuwi Ayo mbantu. pancen yo papan panggonane Mbantu. pas ning kono. Kuwi yo mbantu tukang terop enak kuwi. Batirku lek kates kok tukul Loh. stop kontak. Mula kowe iki aja kalah karo tetanduran. Wit kates ki pucuk dhewe lak kembang kates to. Heeh, kangge. Kembange kena nggo jangan, Oh. katese kena nggo jamu. Berguna. Jamu paitan. Heeh. Kae lho ming wowoan tetanduran. Iya. Pahite kena nggih tamba. Uripmu pahit ki lho malah ngrekasake tangga. Ae. Yo. Oh, pahit yo ngurusi kowe iku lah kowe. Lah kok iso ngurusi kancane ngono. Mangapunten. Sik ta aja jujur-jujur nemen kowe iki. Kok mangapunten ndasmu. Aku ki guyone sampean sik. Wis saya pekok. Lah iya. Mas, Dalem. Mas, dalu niki keluarga agung saking Nggih. si Mbak Tika, Pak anu iki panjenengane Pak Hartoyo. Pak Hartoyo ki kalih Oh, kula pun sesepuh. plek, Pak. Lah tenane. Loh. Lah Tika ki mbiyen saurunge karo Mat Tika karo aku, Pak. Sik ta. Pak Hartoyo, Mbak Tika kan Pak Hartoyo mosok Tikae pacaran. Bocah resik, Wah. Putih, irunge bangir, bathuke bangir, janggute bangir. Kosong. Kabeh kok bangir iki jane wong apa unta iki? Kowe ora Kabeh bangir iki gendeng. Loh, Jane. Kok sik sarwa Sing bangir iki yo irunge tok gendeng jenenge. Ya apa bathuk renek sing bangir apa? Ya tapi kan yo kudu siji tok. Ngono. Masuk kabeh. Pangapunten. Hah. Niki kudu diselesaikan bahasane Mas kula. Lho iya to. Tika ki umure karo sampean adol. Putu no. Eh, Tris. Wis sabar. Wis. Putu. Ora emosi. Aja emosi. Sampean ki yo kesusu. Apa atas ini? Iya ora. Kok putu Kok kepiye putu iki to, Mas? apa rumasane aku wis tuwek kowe. Kayak ngono wis buyo. Iya. Putu. Tresno ki ora ndelok saka umur, Bos. Weh, iya. Senajan to umure sing wedok enom, sing lanang tuwek. Senajan to sing lanang enom, sing wedok tuwek. Yen wis tresno ki paribasane nun sewu, ora ndelok umur. Wong ki aja meneh kok umur. Rupa ki yo ngoten niku, Pak. Ora ndelok rupa. Paribasane sing lanang elek, sing wedok ayu, sing lanang wedok elek, sing lanang ayu. Nek lek wis tresno paribasane wingko katon kencana, kencana katon wingko. Masyaallah. Paribasane ngono kuwi. Lanang ayu. Kok enek lanang. Enek lanang Sing lanang ayu. Oki iya. Oki lanang ayu, Oki. Ngene lho. Maksude Mas niku ngeten. Piye, piye, piye? Sok kala umur enom ning rupane tuwa. Ya kuwi. Sok kala rupa tuwa ning umure Umure enom. Iya. Sok kala ora mesti nek sing wedok ayu sing lanang elek, ora mesti sing wedok ganteng sing ayu. Eh, sing wedok elek. Kabeh kuwi wingko katon Kencana yen wis tresno ora nyawang rupa, ora nyawang umur. Niki lho, Mas. Sing disalang apa? Loh, sing disawang tresno, Mas. Oh. Ngoten lho. Ora gaul kok, ora milenial kok iki. Wingko katon kencana. Kencana katon wingko. Cinta tidak melihat rupa. Nggih. Cinta tidak melihat wajah. Tidak melihat wajah karena ada pepatah bahasa Inggris, "Beautiful because of love." Wah, edan, edan, edan. Ini Pak, ini loh, ini loh. Cantik tampan tuh karena cinta, Mas. Beautiful because of Of love. Love. Ngono lho. Di mana ada cinta yang membuat mempondasi kebahagiaan, Itu bisa dinamakan moto dalam berkeluarga. Dadi yen keluargane seneng, bojone Bojone seneng, itu keluarga bakal seneng. Iku moto dalam bahasa Inggris sudah mengatakan "Happy wife, happy life." Loh, Bahagiakan istrimu, kedepannya keluargamu akan lebih bahagia. Edan edan. Ngene. Bocah panganane kroto iso kene. Kroto matamu. Reci. Lah yo Masamu apik aku manuk orientasi kacer bahasa apik. Menika lak Loh, Keng Rama. dadi ngeten, Pak. Piye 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 Kang Duk? Piye jajal? Keng Rama lenggah, Keng Rama lenggah. Jane iki mbiyen ameh dadi maratuaku. Wah, edian. Rupamu kaya bluluk ngono kok iso. Belum niban ndasmu ya. Lah wong Tika ki wis didomo-domo dipindhit. Saya introspeksi diri, Mas. Heeh, heeh. Iki ngaca. Ngaca. Heeh, mulat sarira. Akhire mikmu mati. Akhire mikir modar. Akhirnya kula mundur, Mas. Ah, terus sebabnya apa sebabnya? Karena saya yakin jika nanti saya itu berumah tangga dengan Tika, Kartika. Gen saya, gennya Tika itu menjadi satu. Gen ki apa to, Mas? Genah no. Gen ki gen. Piye jelasnya piye? Gen ki apa? Gen ki iki lho. Ku lambene kono gendeng ki kepiye? Apa ya? Gen ki apa? Iki apa? Darah, darah, darah. Darah, Nah, DNA. DNA. Lah itu. Jadi genku karo genetika iki saya sudah melihat bahwasanya nanti suatu saat kalau saya itu berumah tangga dengan Tika, itu nanti akan mempunyai keturunan yang nun jauh. Kadang-kadang lebih tidak sesuai angen-angen. Tidak sesuai angen-angen. Oh, Mulane aku mundur. Lah emangnya ada apa? Delok Tika kulitnya Kalau sampean seperti ini, njur Tika seperti itu. Tika kulitnya putih, aku ireng. Engko lek tak terus engko lek anak-anak koyo ula weling. Akhirnya kula mundur, Mas. Oh, DNA ne ngono. Nggih ngoten niku. Kowe aja sok ngundhamana kewan. Kewan ki ya makhluke Gusti Oh, kuwi ya Allah. bener. Kowe arep kaya ngapa kowe iki uripmu ya ginawa saka ula lho. Lah golek paribasan aja ula lah. Nah, arep kowe Liyane ngundhamana sok duwe anak kaya ula weling. Lah wong kowe ulamu dhewe wae ora apik kok. Ula ku lho ya ula weling. Lah nek ulamu apik ora masalah. Ya putih ireng putih. Kok ula juwata sini kok. Kok ora apik iki piye ulane? Ula dumung. Lah, Oh, dumung. Lah apa tuman dek iki? Dek ora percaya nek duwe ula ora percaya. Heeh. Wingi ning Samarinda ki, Mas. Wah. Kapan? Loh. Wes. Wong mrongos ning omah suwi tetek Samarinda biasmu. Entah ini. Katane tanggal 24 budal. Lah iya. Dek ingi budal. 24 ki sok ben ora sak sedengi. Lho, sing taun wingi apa roh kowe? Ora roh no, kowe iki lali kok piye kok iso? Kula lak Mesti nyeritakne kaya laris-lariso. Critakne taun wingi. Tahun iki tahun akeh sepi ya. Cakeme. Wong ya iki cerita iki lak ya wis iso wae taun wingi. Iki lho lek ra tresnane Mat karo cah-cah iki ora enek wayangan ngene iki. Ora enek. Lah terus Mrongos kabeh. Elektron. Nek piyayi-piyayi sing lenggah Wira Pradangga, riyagane Mas Heri. Sindene Mas Heri utawa yaga-yaga panjak iki. Iki ora usah disentuh, hatinya tersentuh. Ngerti kancane ya, pasang terop, Perasaan. Teko, jagong, duwe ngilmu ya mulang, nggih to? Duwe ngilmu mulang, duwe tenaga ya rewang, duwe duit ya nyumbang. Lah iya. Kamangka sak kelase panjak yoga. Lah kowe sunatan kok bidek kae iki. Lah iki. Heh? Kesunatan. Mergo aku mau ngrepotne. Lho, siji kuwi, sing keloro nek wis roh ngene iki, awake dhewe kudu klungsa-klungsu melu. Lho iya to. Kudu. Apa sebisane? Mas Heri lenggah dandan ngeten iki napa kagungan penggalih ingkang dhuwur mboten? No. Lho. Ora aku ora petung. Lah petung wis oleh ingkung telu kuwi ya. Petung ingkung Kula nek apa? mumpung dipun tenggani Keng Rama, ibunipun Mbak Tika, ki sak iso-isane sak ora-orane melu urun. Oke. Duwe ngilmu ya uruna ilmu. Duwemu tenaga ya uruna tenaga iso rewang. Duwemu duit ya gelem nyumbang. Kabeh duwe aku kuwi. Lho. Kowe ora sombong lho. Cukup kok. Wong ki mbok sing sederhana wae andhap pasor ora kumalungkung. Wong mampu kok. Weh. Ilmu duwe. Weh. Terus Tenaga enek. Eh. Duit ya los. Lho. Weh. Lha lek trimo ngene iki lho. Los. Lho. Iki bengi iki ngentekke ragat pamrih ben entuk nikmat lho. Oh iya to. Sampeyan dandan ngene iki berarti wis mbok niati. Tak niati. Entuk nikmat. Entuk. Ora ngarep-ngarep probiya apa wae. Ora. Hak Hak bengi iki aku ora ngarep-ngarep apa-apa. Sah. Dipun catet Pak nggih. Seksinipun para-para warga masyarakat. Ora masalah. Tak sekseni. Sekseni danyang kene aku wani, Pak. Danyang kene wani. Wani aku. Mbah Ora Jimbe bengi iki aku mulih ora sangon ora masalah. Mergo Mbah Jimbe lho. Ora, mergo wis di TF mau awan lunas aku wis. Karo Mat. Iya. Biar Sing di TF sinten? Aku. Lah, kowe urung, kowe urung. Lho, Lek kowe. Se kata-katamu lho ya. Nggih. Ya. Wong ki duwe tenaga dienggo rewang, Duwe ngilmu ya kersa mulang, mulang duwe duit dienggo kersa nyumbang. Wis. Sing mau sing di TF aku. Kanci. Lah terus Awakmu urung, berarti kowe ya wis kono-kono. Kunci. Lah wong urip ki nuwun pangapunten. Ya nek sapa iki jan iki? Modele bengi iki dagelan ra kajen. Kaya ndagel ning TK ngono modele. Lah iya ora ta. Ora. Wah kene ndagel fokus mikir banyak riwa-riwi ngene iki ayo ngrusak pikiran tok. Ya, aja. Aku arep wis entuk sadiran iki mau jan. Iki liwat wis lali. Biar. Pangapunten Mas. Ora. Wong niku sing penting, pangapunten. Nggih. Urip niku kudu srawung ben iso entuk tetulung. Ya. Wong yen ora gelem srawung ngendi wong sing gelem nulung? Lha iki. Nggih to Mas? Betul. Kaya ngeten iki kula kalih bapak pun kula anggap bapak piyambak. Lah iya. Duit nika benjang suwan wonten kersanipun Gusti mboten dipun tangkleti. Mboten tangletne. Sugihmu pira, bondomu sak pira mboten dipun tangkleti. Tapi penting. Lah ngapa? Lah lek kowe arepe budal rono ora nggo dhuwit, dienggo tuku mori apa? Wis seneng lek dibungkus godhong gedang. Ayo pape ta malah kaya lontong terus mbok gaglak kuwi. Awak mati bungkus godhong gedang rumangsamu kok. Duwe. Aku nek tekku mateng piye? Lah lek gedhi gedang. Sik. Lek gedhi gedang lek sing cilik kuwi kaya putu. Tak tonyo ndasmu. Pangapunten. Betul. Menika kajatipun lak kemantenan. Kemanten, Pak. Nggih. Menika Kemanten, penganten. Nggih niki. Telu ya. Tiga, Pak. Bahasa yang sama tapi arti yang beda. Oh, coba disabarne. Temanten, kemanten, penganten. Ha nika wonten werdinipun. Apa werdine? Ingkang temanten. Ah, coba, coba. Nika wonten temanten. Temanten. Jelaske sing tuwek. Temanten, jelaske sik. Kok nek sampean gak iso njur aku. Suwi prei lali aku. Mumpung cah cilik rawir-rawiri. Aman. Ayo. Temanten. Nika wonten tiga, Mas. Temanten, penganten, kemanten. Temanten menika saka tembung tem menika temu, Pak. Wis temu jodone temanten lanang karo temanten putri, wis ketemu jodone temanten putri karo temanten lanang. Kabeh ki lek wis temu, bagaimana cara kita membina rumah tangga ini biar semu paribasane dadi keluarga sing sakinah mawadah warohmah. Iya, betul. Bener, Jan. Nggih to, Pak? Betul. Lho, wis bener lho. Napa nika wal? Dadi keluarga sing sakinah mawaddah warohmah. Temanten. Temanten. Ayo temanten. Penganten. Ha, penganten. Penganten. Ayo. Eh? Penganten. Anggo ular-ular kok. Peng menika penggalih, Pak. Penggalih. Penggalih menika pemikiran. Wong lek wis hidup berumah tangga itu harus mempunyai pola pemikiran yang kreatif, Inovatif. yang kreatif dan inovatif. Betul. Paribasane sing biasane tenguk-tenguk yen wis dadi bojo bebrayan rumah tangga, ya kudu kreatif, inovatif, nyambut gawe dienggo nyukupi keluargane. Nah, menika lak penganten. Benten kalian kemanten. Kemanten. Kemanten niku saka tembung ke ki kemana-mana harus berdua. Mergo mbiyen urung dadi bojo sing darani bujang karo prawan, tapi saiki wis dadi urip bebrayan, ngalor ngidul ya kudu wong loro. Mergo misi dan visi kita harus bisa bersatu. Manten menika lak dipun panggihaken wonten ngajeng dipun pulasi wonten maneka warna pulasan. Kuade. Kuade. Menika lak wonten gedang raja. Ada. Nah, Gedang menika gegayane muga-muga oleh pepadang. Tegese oleh pepadang temantene, oleh pepadang tangga teparone, lan oleh pepadang wong tuwa lan maratuwane. Gedange raja. Raja menika dadi temanten menika dadi raja sedina ratu sewengi. Noh, Wenang merintah sapa ae. Leres, Mas. Dipun apit kalian kembar mayang. Kembar mayang menika yen wis dadi manten seneng, mayang ki madhep mantep aja lali nindakake sembahyang. Mergo awake dhewe iki budidaya aja lali manembah marang Gusti kang murbeng dumadi Gusti Allah Subhanahu wa taala. Leres. Kembar mayangipun karacik dening saking janur. Janur menika saka tembung jan menika jaan nur menika cahya. Dadi temanten kekarone oleh pepadanging jagat, oleh pepadanging donya, apa sing dijangkah insyaallah bakal diijabahi. Januripun wonten bentuk kupat. Kupat menika ngaku lepat, tegese wong dadi temanten kuwi lebih baik minta maaf daripada memaafkan. Karena harus ingat bahwasanya kemarin adalah tumpuan, sekarang adalah Ayo. Kemarin adalah kenangan, sekarang adalah tumpuan dan besok adalah jawaban. Maneka warna kembar Loh. mayang ana keris barang. Keris. Keris ki apa Perdina? Keris menika nun sewu, ker menika keri. Lah, sing nekoni aku mewah. Tegese keri menika keringet. Wah, Dadi keringet. wong lanang ya aja lumuh, kudu ngetokne keringet nyambut gawe dienggo nyukupi keluargane. Ngetoke keringet ora kudu esuk sore lan awan, bengi iki ya keringet. Ngetokne keringet. Keringet. Keri pokoke. Menika keringet. Iya. Res. Res menika risau. Dadi temanten jangan risau. Jangan bimbang, aja bingung, aja susah. Mergo ada satu sosok pendamping untuk sharing kita untuk Komunikasi. bermusyawarah untuk mencapai mufakat. Wontenipun keris kupat lajeng januripun kabentuk kaya dene manuk. Manuk menika ndudone yen temanten lanang duwe manuk. Sejene kuwi lho. Filosofine manuk menika paribasane mimber sak nggon-nggon ning mulih ning susuhe, Pak. Lah iya. Penopok kuwi seje. Seje. Enek kitirane barang lho. Eh? Kitiran bentuke kitiran ngono kae. Kitiran menika wong ki lek dadi temanten kudu siap kaya kitiran. Sok kala ning dhuwur, sok kala ning ngisor, sok kala duwe, sok kala ora, sok kala ayem, sok kala geger. Kembar mayang niku lak dipun wujudaken janur, lajeng dipun cepaken wonten debok. Debok. Debok menika lek wis temanten putri dep sing lanang ndang bok. Kok ora Sing penak to. Wangel. Genah. Yo wangel iki kok ucuk jadi debok. Kok ora pas. Debok kuwi Bok, dep itu depankan Depankan keharmonisan. keharmonisan rumah tangga. Lah yo ngono. Bok menika bok. Bok menika bokong. Kok jer bokong? Bok itu kata bahasa yang indah. Bok itu lah seperti buku. Buku, Pak. Bahasa Inggrisnya buku itu lah Buku, bok. bok. Buk, buk, Nah, buk. buk, Buku. Buku. Jadi mereka berdua mulai mengisi baru Lah, lembaran mengisi yang- lembaran yang baru. Nggih niku lho. Betul. Mas kula ngoten niku, Pak. Kono dadi penak. Nggih. Kan wonten Ngene, wonten lagunipun. Apa lagune iki, Pak Jo? Wonten lagunipun. Eh, Lagune manten. piye lagu? Ya jal. Dadi manten. Dadi manten kudu sing kopen. Ketemu, Mas? Nggih. Saged ta? Saged. Coba sampean sampean. Ayo, ayo. Coba coba coba. Kotmu, Mas, kotmu, Mas. Iso, iso. D minor. Siji siji. Eh, Nah, yoga nyapa ta? Jajal. Model iki ya. Aja musuh yoga. Ya ting ya. Amel ya. Wah, iki grupe sapa to? Wah, iki. Kono kenek kene enek. Aku nyawang yoga seneng aku. Aku seneng. Iki kudune awake dhewe melu seneng. Tono iki nyawet to tono barang. Iya ta. Ya enek. Ah, ngene iki yo reoni kok iso. Masalah Masalah. Mas Cahyo, Pak Minto, Mas Gareng, Pak Gito. Iki kabeh kabelung. Lho lah kae main boy urung mbok hitung kae. Buri dhewe kae. Iku kabeh prai ngumpul ini oke. Oh. Pondasi seniman iku sing indah ngeten iki, Mas. Nggih. Aja nyawang sapa, aja nyawang pira. Iya. Ning nek enek kanca sing duwe gawe, ayo ndang teko. Ngene iku. Sing penting aja lali tutup abang. Ora ngerti. Edan edan. Wah, alhamdulillah. Yo, tepuk tangan kagem kanca-kanca Ya, seniman tepuk tangan ini. untuk kanca-kancaku. Wah, iki Jas. hebat luar biasa. Ikhlas tenan lahir Kelas batin. niki ngoten niku khusus seneng aku iso. Sing tak gumune siji. Apa? Wong jelas bengi iki dhewe buwuh. Lah Kowe iki iya. lho kok jadak gawe surjan anyar. Lah iya. Blangkon anyar, jare anyar. Keterangane piye? Kenyek jotos ndasmu lah. Mbok kowe iki tak bayari to kowe. Geram. Kowe iki wis tak santai wong. Wong iki nyambut gawe tenanan ora guyon. Cobi Mas Boten. Sawi ya ora. Masya Allah, dulure kluthuk kok ning kene iki kabeh. Ndi? Lah iki linggo kuwi. Iya. Ari-arimu kene kono kuwi. Mbok duding lah kok dek ya tolah, toleh. Ora ngerti sapa. Oh iya dek ya. Ya insyaallah ya. Dadi manten salatmu aja nganti leren. Asik, asik. Asik, ya. Dadi manten salatmu aja nganti leren. Iki sing nabuhi wis semangat kok sampean ra semangat ki lho. Lah iya lho. Wis joget mungkin mesti ora semangat. Ora kok kudu joget-joget kok ben sinden wae. Sampean vokal Lidah sing nembang. nambung. Wong aku karo Mas Heri iki wis kepenak Kencang kok. nyambung lho. Kok iso? Nek wis kene iki nembang, sampean yo nembang, ngono lho. Ya. Nek liyane joget, sampean joget. Ora kok ngono kuwi. Wis tapat ngono ora iso to. Lah nggih, Mas. Nggih. Lah iya. Ayo jajal. Kok Ya. joget-joget. Kowe nang omah stres apa piye jane? Kok ning kene joget iki golek hiburan kowe. Hiburan matamu ya. Wong ning kene iki ngibur kok arep golek hiburan. Nyambut gawe yo. Ning omah joget ora diguyu anakku. Mangsane. Ayo, ra guyon. Lho, sing dibayar iki yo guyone iki yo gede lho. Ngono. Dadi manten salatmu aja nganti leren. Yen ora leren rumah tanggamu dadi keren. Ya ngene iki lho. Bocah iki nek sanggit ngene iki. Iki sing diarani sepel. Urip. Wah. Bian. Yen wis leren nyambut gawe sing kudu kopen. Piye iki? Ayo kadung tak andelke kok iso. Wangel ya. Lho. Wong kok karek golek an kok angel to. Wis kok adik urung kok aku barang Lah kok. gene kok iso. Ayo. Ayo. Yen wis leren nyambut gawe kudu kopen. En. Yen. Alah yo angel dhuwit iki jo. Ben mikir Ayo dhewe-dhewe. mikir. Wong kudu nrimo senajan rejekine paribasan sak sen. Nah, sing dadi manten jenenge Mamat, sing wedok Dwi. Dwi, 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 Dwi. Aku ndongakne temanten kekarone akeh rejeki. Yen wis akeh rejeki nanggap dalang namine Mas Heri. Insya Allah sakabehe adoh bilahi. Ayo bareng-bareng. Allahumma sholli wa sallim ala wa maulana Muhammadin. Ayo Mas Heri. Aku ya ikutan aku lho. Ono. Bapake manten asmane Pak Hartoyo. Ayo, iki. Lah iya. Apa ya iki wonge? Rono rene mung kangge nyukupi keluarga. Ya ngono kuwi ya. Oh, senggake aku nggawe swara dhewe. Ora lali rejekine mesti ditata. Insya Allah Pak Hartoyo panjang yuswa. Amin. Amin, amin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Tawasalna bismillah daimatan. Mas Heri kembali. Anak mbarep iku asmane Mas Robert. Ayo Kluduk. Mas Robert, Ah, iya. Mas Robert, Mas Robert, Mas Robert. Eh, di wengi-wengi Robert. Oh, alah yo, Ya. Mas Robert. Mas Robert. Anak barep, ayo Mas Heri. Anak mbarep iku asmane Mas Robert. Robert, iki wengi, wengi Robert. Ayo ndang mikir, kowe ndang mikir. Kok angel men iki ete iki akeh. Aku tak keri ae. Ayo. Ayo. Anak barep Iku asmane Mas Robert. Insya Allah nyambut gawe sregep ora keset. Waduh, jos. Rono rene rejekine ora koret koret. Welingku aja mangan pedes timbang mencret. Angel, Jo. Aja Aku gedhe. aja saru-saru. Buakmu mesti ra penak. Kesehatan ki penting. Ah. Kesehatan ki penting. Dadi lek maem ki aja pedes-pedes. Oh ngono, kuwi yo termasuk nganu memperingatkan. Iki termasuk sosialisasi. Oh, so, iya. Apa? Lah tapi mencret lho. Oh, mencret iki lho. Lah yo aja mangan pedes-pedes, engko lek lara ngene iki to, nun sewu paribasane iki lek basane ngengek toya. Oh. Boten klentu dalu niki mapan desa Jimbe. Tak dongakne sak kabehe akeh rezekine. Yen wis akeh rezekine aja lali gedhe sedekahe. Insya Allah sak kabehe rukun keluargane. Hey. Allahumma sholli wa sing ngene. Ini. Merintah sing di omah ya. Oh, Tuh. ini biar terdokumentasi. Iki ya penting Oh, lho, Bos. Eh, eh, Bah, gawe di meneh iki. Mas Robiat iki. Mas Robet. Iya no. Eh, kita makan. Ini, ini. Alhamdulillah. Lah mat ndi mat iki? Ini. Mat, mat. Lah mat ndi mat? Di mat. Bah, mosok mat babuk. Mat. Masa mat jane wis minum vitamin. Eh. Eh bukan. Ayo Mas, kene Mas. Kene kene. Kene. Coba pisan kas do. Allahumma sholli wa sallim ala. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Alhamdulillah. Mas Jo, Siap. dua mempelai sudah Ya, betul. di atas panggung. Iki ngekarne Mbak Tika karo Mas Mat. Mamat karo syukuran antarane Mas Robet karo karo ingkang ingkang garwa. Iki ora iso ngoyo apa-apa mung iso ndedonga muga-muga Mas Robet karo garwa, Mas Mat karo Mbak Tika muga-muga dadi keluarga sing awet momong anak kaken-kaken nganti ninen-ninen besok. Nih. Bah, Mas Robet. Rasa syukur ingkang Ngene iki. panjenengan tampi dalu niki. Betul. Jenengan iso serius banget iki ngapa to? Formal mawon. Suwanten lho. Tahu lho iki. Bet. Saking tangane gedhi to, tuku kathok anyar dilebokne sak gak iso metu. Ngene angel ramu. Gegeden. Wis takonono Mas Kluthuk. Oke, Mas Robet. Sampeyan iki kasusnya padha karo aku. Nyapa? Anak mbarep karo anak nomor loro iki beda. Piye? Dek, anak mbarep iki sampean padha. Sampean kan anak mbarep to. Aku ya anak mbarep. Mesti ireng. Anak nomor loro mesti putih. Lah, Sebabnya apa lho? Anak mbarep iki mesti kakean bahan dledek, Mas. Jadi Ora bapak iya. karo ibu iki kemrungsung dadi los. Weh. Tapi nek sing kedua mesti santai. Ah, Mencari waktu, slow. Dadi akhirnya santai. Selo to. Selo rejep ruas. Tegese iki golek selo-selone wektu iki lho. Selo-selone wektu iki lho. Basamu iki eh lek marai utekmu iki ora tek teplok. Ora Mas Robet, izin, izin. Kula Maaf, namung maaf, ya. titip sing baku panjenengan dalu niki dipun napa nggih? Ya dipun Dipun luari ujaripun Kang Bapak, Rama kalian Ibu. Ibu. Muga-muga 3S yang selalu panjenengan pegang. Sri siji kuwi salat, loro sedekah, sing ketelu sregep. Arep sugih kaya ngapa yen ninggalke ngibadahe niku muspra. Nek wis ngibadahe banter sedekahe ya kudu diimbangi. Nek wis kabeh wis kecakup antarane salat lan sedekah njur sregep. Tegesipun napa sing maune njur 5 waktu apa 2 waktu, 3 waktu, 2 waktu digawe 5 waktu. Sak iso-isone disempat-sempatke. 3S yang harus panjenengan penggalih. Garwanipun mutokharam ya Mas. Nggih. Ngeten peh jan wase siram ngagem jilbab. Mbok kowe jilbaban ben kaya mbak iki. Matamu iki. Lanang kok jilbaban iki gendeng. Lah, sapa ngerti nek kowe pengen Mas izin, Mas Ruben. Sudah berapa tahun jenengan sudah berumah tangga? 11. Eh? 11. Alhamdulillah. Muga-muga awet. Amin. Muga-muga iso dadi contoh adik-adike, ponak-ponakane. Kaya kuwi mau. Muga-muga nun sewu. Muga-muga sing iso misahne jenengan berdua ini hanya maut yang bisa memisahkan Anda berdua. Selalu mencintai istri, mencintai jenengan, jenengan ya selalu mencintai istri. Lah nek iki mau 3S tak wae iki ya 3S aku ora bedak-bedake. Ya, sampean 3S. Sregep, srawung, sinau. Bener, mergo sampean seniman. Nah. Tegese sregep-sregep ndedonga. Nah. Srawung karo seniman paribasane yen enek nyambut ki sampean iso dijak. Nah, sinau. Sinau tegese ki sinau lagu apa sing kudu diikuti, anyar ya kudu dikendangi. Nah, Kudu lagu-lagu anyar kudu mbok nyanyekne. Ngono. dadi engko bengi nek umpama arepe malam pertama nyanyi dulu. Aja nyanyi. Mas. Langsung senggak. Piye, Mas? Langsung senggak begitu awakmu mlebu kamar sret, awakmu langsung senggak. Des. Buka siji, jos. Awakmu ya langsung dadi wiraswara. Senggok kri-kri. Ya aja ngono. Langsung ngono. Wong ya lagune Rhoma Irama lak enek to. Sing ndi, sing ndi? Sing ndi kuwi? Lagune Rhoma Irama, Mas Heri. Sing ndi, Mas Duk? Engko nek malam pertama, Ya, malam teko pertama. isik. Aja terus gubras gabrus le. Iya. Wonge gawe irama, gawe Ujapani budaya. barang. Iya. Dadi nun sewu, ngene iki lak awakmu lak ya kotor to. Nggih. Engko bengi wudu sik le. Nggih. Nyuceni diri sik ben awake iso resik. Eh? Nah, resik. Iya. Engko nek wis bar wudu, ya to. Terus? Terus mlebu kamar, Bar kuwi. Salat, Salat sik. Tahajud yen nyuwun. Bar kuwi maca. Nek kepengin duwe anak bagus kaya Nabi Yusuf ya tetep maos surat Yusuf. Kaya Siti Maryam ya wedok ayu. Ngono. Dadi ndonga paribasane Al-Fatihah ping 1500. Tak jamin tika keturun. Tika keturun nak kowe ngunjuk. Oh. Bangsane. Sik. Nyanyi nyanyi nyanyi. Ade kan menyanyi. Jeneng nyanyi nyanyi. Nyanyi nggih. Nyanyi. Sembarang. Ngagem mik Oh, Mas bisa, Robert. bisa. Wah, gowedi men ta awakmu ya. Yayi gagah. Iki kaya Bratasena. Nek iki kaya Werkudara, nek tikae kaya Sembadra. Nah, lah lek iki malah kaya Sengkuni. Oh, malah Sengkuni mbahmu. Dudu ya? Dudu. Arjuna. Mas Robert badhe ngersakake napa nderek? Kado untuk masyarakat Jimbis sayenipun. Iya. Niki sing mirsani niki ya melu ndelok ning melu ndonga, Mas. Lah iya. Dadi panjenengan nggih kudu matur nuwun. Dadi dongane piyai sak menten niki alhamdulillah mujabah, Mas. Kalau iso enek sing tenan. Coba Ngaturke napa? Wah, dia penyanyi mosok ora iso nyanyi. Lah iya. Terus penyanyi lho, Pak. Eh? Untuk Kowe iki ngawur kok. Dudu penyanyi mbok wehi mik iki nyapa. Eh, Kowe iki nyanyi, saged nyanyi? Napa lagune, Pak? Sembarang. Lah malah seneni lho sing nanggap kok. Wah, anu sembarang, sembarang. Lha Lali. lho. Kowe muni getak ngono, Dlen. Astane ngekem mik iki lho. Mike ra ketok lho. Nyanyi napa? Lah kuwi sak raimu ae cukup kok kuwi. Ngepel selapan dina ora nglindur. Anda. Anu, sagete napa jenengan Mas Robert? Kalau jenengan mawon. Wah, mana aku? Lagu anu ya, ambyar ya, ambyar ya, ambyar. Magadir, Magadir. Ambyar Magadir iki nyapa. Cari manut aku. Oh, lagu iki percintaan sing bahagia. Apa, Nduk? Apa, Nduk? Tau Mas. Eh? Lagu-lagu ambyar, ambyar. Saking ambyar nganti blas kae apa-apa. Mawut. Lagunya Mas Didik Mas, anu, Kempot saged. Iya, Saged. Didik Kempot, oke? Atau Cak Nan. Lerane Cak Nan ya Cak Kartolo lah, bareng. Sak Agus Kuprite kuwi apik kuwi. Nyanyi. No, Mbak, ya, Cak Nan. Bangsane. No, Mas Robert. No, Mas Robert. Mangga. Alah, wis, anu. Apa, Dik? Ayo. Ayo, Dik, kamu, Dik. Nek Ayo, Dik. diwakili adike. Kado untuk suami, Dik. Ya sing apa lho, Pak? Nggih, nggih. Aku percaya lek Mas Robert ki ngene iki lho. Wong enom ki mesti ngalah karo sing wong sepuh ki mesti ngalah karo sing enom. Iya. Dik, Tika. Engko bengi aku request nek karo bojomu nyanyi lagune Bang Haji Rhoma Irama. Napa? Sing napa? Kae lho. Mi dekemo tak dekemi kae lho. Apa kae? Apa kae? Wah, piano alah. Kok iso kuwi kae. Mi kudu. Neng nong neng nong neng neng nong Nyanyi apa neng iki? nong. Nyanyi apa? Duit karo Mat ya? Nggih. Duit ya Mat ya? Ayo Mat nyanyi Mat. Ayo, Mat. Eh, Mas. Jare. Ini. Eh. Mat, Mat. Engko lagune Rhoma Irama. Dianu Keri-keri. Aku iki, Mas. Ayo. Tenang, tenang, tenang. Aku ki nek kanca seni digawe seneng. Mesti kebuka kabeh. Wah, Makanya aku ben rabi ngadoh. Mas, Mas Lah Robert. kok sosi iso nyedek so. lah iya lho kok iso lho. Iya. Sing sekiranya sapa Mas Robert? Duit Mbak Yu. Bentar, anu mendampingi nggih, mendampingi adik-adik nggih. Mendampingi. Lah dampingi pripun? Eh, Dampingi pripun? Mas iki ngancani joget. Joget nggih ngancani ngoten nggih. Mas Robert nggih. Aku lek omongan ki wedi ki ditonyo ndasku aku iki. Wedi ya. Wedi ya. Aku sing cilik aku wani nek sing gede-gede iki enggak wani aku. Wedi ya iki. Weh. Iki wedi iki. Ah wedi ku lek salah mesti antem celaka. Pas ya, tangane sak raiku ya gedine. Wedi. Wedi ya. Layakno mbake. Tong. Apa, Mas? Layakno mbake kok seneng ya. Piye? Gudi ya pas. Eh, Awake. Biyen iki garwane Mas Robert. Ah, Gudi ya. Iki mbiyen tau lho. Heeh. Gak mulih 3 dina 3 bengi saka maratuwane. Lah nyapa? Lah disuguhi kacang tangane Mas Robert mlebu toples ketut sak toplese kok. Nganu, Pak Jo. Dalam. Lek arepe bodono kae bingung. Lah iya. Napa bingung? Lah lek saiki kan usume lodonge cilik-cilik. Lah iya. Dadi kuwi bingung Ki dek. tau Arepe biyen teko apa? untung gawa jaket gedhe toplese dilebokne ngene. Arung dosa. Ayo. Apa iki? Kak, lagu Tresnan apa? Kak? Sejati. Ya, kene. Oke. Ya, wis oke. Mudah-mudahan Tresna Sejati ini, mudah-mudahan Tresna Rimat karo Tika Sejati, Mas Mas Robert karo Robert. garwane muga menjadi cinta yang sejati. Mas Jo. Amin. Dalem. Aku tak lenggah mawon nggih. Oh nggih. Sumuk lho. Nggih Mas, nggih. Mboten napa-napa. Eh, mergo sumuk katoke siset. Gampang gobyok. Ya. Ya. Lah kok malah ape dicipok aku. Udah lanange lho. Monggo pinarak enggak apa-apa. Ini pinarak mriki. Guyon, guyon. Sini sini, Mbak, monggo. Nggih, nggih. Nah, Aja kok tepuk tangan. Wah, Ayo. tepuk tangan untuk aku manten. Tika. Nggih. Tika, wah dah dadejan. Eh. Matur nuwun, Nduk. Mas Dalang Dalem. pamundhut saking Keng Rayi si Nduk Dwi Tika Permatasari Heeh. nika wau katresnan sejati. Katresnane. Jumbuhke judule ya jumbuhke kekarepe atine. Katresnan sejati muga-muga dadi tresna sing sejati. Amin. Menika pamundhut saking Keng Roko. Roko. Menika Mas Robert. Aku urung entuk jatah. Wong oleh jatah lah ya angel. Keng rokok menika lah. Iya. Tak tunggu balimu. Weh, Wis, karek kono-kono sing minangkani. Mas Robert. Mas Robert mirengke kok. Oh iya. Nyanyi. Nggih, saged. Tak tunggu balimu. Dalem. Insyaallah. Nggih, insyaallah. Nggih, insyaallah. Insyaallah. Kalih Iso. kalih keng garwa napa? Boleh, Mas Mamat karo Nduk Tika lenggase ora masalah. Aja aja ngancani. Oh, Ngancani? Lali kok ya. Eh, wis to ben. Kono ben mudhun sing kisinan ben masih ora apa-apa. Iya. Ngono. Ya. Monggo mriki. Arang Duit duit. kalian Keng garwa? keng garwa. Oh, lo goleke duwite mawon. Wah iya, Goleke. golekno. Eh, dari keluarga besar ada yang bisa vokal? Ora. Nyanyi. Cewek, cewek. Ada ya? Sinten? Ya tikamu ya. Sinten Mas Robert? Apa Tika? Oh ya wis, ya Tika kene. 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 Ya. Eh. Ini Nduk, ini kancanono Mas musik Kene kene. kene. MK. Oh, Bapak bisa. Oh bisa. Bariki, Oh, Pak bariki. Bariki Pak Ing. Bapak engko tembange ora campur sari, ora dangdut ning gending judule Geong Kentil. Alah ki ya Mas, ngono kae. Kene. Iya. Jale, jale, jale tak jajale. Mas mau pasangan berpasangan saiki Mas karo adik. Sedulur, sedulur. Sedulur. Coba Mas, kotmu sepinten Mas? Coba. Ya, oke. Apa kowe lah? Ayo coba repe. Apa wis tega sliramu? Mike Mas, mike, mike. Cek, cek, cek. Oke. Wah enak suaranya. Coba pakai mic kita aja. Enak suaranya. Anak dalang kok piye. Paling mikir lho, Pak. Mic-nya. Ya le, ini le, ini le. Apa wis tega sliramu? Sik. Terus ke lah, malah kemaki. Wah. Bareng apik kok malah. Bareng sami lho kok mak plonga, plongo kowe. Terus no. Ayo, coba coba. Eh aja mbok antem ku gede Ya aja diseneni to Kang Duk. Gede. Misake rasa tresnoku. Asik, Ayo. asik. Lanjut. Apa? Apa panggodane tresno? Aku kudu sabar nerimo. Serahkan saja pada yang di atas sana. Oke. Tepuk tangan, tepuk tangan, tepuk tangan, tepuk tangan, tepuk tangan, tepuk tangan. Eh, aja karo Tika, karo iki we, karo Dias iki. Heeh. Nah, yo, heeh. Masa karo aku? Aja karo adike, Karo yo. sinden lho. Kemesraane ilang lho. Ini, ben adil Kak. Kak. Ah, Sampean lenggah sik, lenggah sik. Nih lenggah sik. Enggak tak golek nih. Wong ki nek gedhi mungsuh gedhi, Umum. Ngentekke panggonan. Iya. Goleke gedhi mungsuhe cilik. Iya. Eh. Jalan. Iki jane sinden kok kanguru. Malah golekne. Pak Jo, Dalem, Mas Robert. aku rada wedi ya iki, Mas. Lho lah. Ora apa-apa kuwi. Ora ora, Mas. Mas Robert kan. Kowe gak ngerti. Cara iki no cawisan. Iki cara panganan no bikang. Ya. Go wedi, juwo bebek, Ya. blingoh-blingoh. Nek iki Apa? kowe roh Apa? enek wedake. Heeh. Terus gembu gembu gembu. Apa kuwi? Roh aku kuwi. Apa kuwi? Pelikipu. Jajan gawe. Jajan gawe. Jajan gini. Ceritane nu sewu izin anu garwane anu Mas Robert izin nggih, izin ngapunten. Niki mboten serius tapi mung guyon. Etek-eteke jenengan niki kekasih niki. Etok-etok lho ya. Etok-etok. Dan Kok wedi to jarene mbak aku wong iki? Lah wong sampean sak meno gedine aku ora wedi kok dadak. Kowe kok wedi to, Do? Aku ora tau wedi kok karo sapa-sapa. Lah kuwi wis renek paite klerak. Kuwi Sama jajan iki. kuwi aja meneh kok wonge awake gedhi. Lah aku diblek iki ora ilang. Eh. Goleki ning bojoku. Kadang-kadang Ben padha. kadang gak. Aku Dadah. Gini. Madep rono. Hei, Etok-etoke bojoku ngono lho sampean. Gedeng. Wah, abot e tangane Mas. Apa? Abot tangane iki lho. Pak Jo, kindang Pak Jo. Sik, sik. Ini. Piye Mas Luduk? Jo, Nak dalem. etok-etok iki ceritane iki ning alun-alun. Nggih. Enek pasar malam. Nggih. Lah iki bakule, lah iki celengane. Ngawur ae kok iso. Ngene tok lho kabotan aku munggah di dithike. Eh, besok rasah samar. Kuwi. Nek bojomu gedhi ngene iki, sampean rasah kakean blonjo. Terus? Iki katoke mbok nggih jaket kena. Nyanyi nggih. Bau, balik. Benang. Apa wis seneng? Apa wis beda? Gandeng. Gandeng. Sik. Hop. Eh, tuk. Pangakon gondang, gandeng kok kono sak meno gedine kok dadak. Tenang e, aku iso miradati sampean. Piye. Eh. Ah, wis ngene. Wis, iki pas nek ngene iki. Nah. Wis. Wis aja ngalih. Mas, Wis, aja ngalih wis ngono ae. Malah koyo klarap palang klopo lho. Ngono iki. Dalem. Lah kok bisi aku to, Jo? Lah kok bisi aku? Pripun? Aku asine sira awakmu lho, Jo. Oh, layak. Oh, layak to bengi iki ya iki lho. Sing dicontoh iki lho. Wong iki kabeh iki menika nun sewu, Mas Heri. Ah. Sasmita dadi kasunyatan, Jo. Oh. Ngene iki. Iki wit katese lah, iki stop kontake koyo kuwi lho. Tim nemplek. Wae to. Eh Mas. Ya, Mas Robert. Digandeng. Digandeng. Apa wis seneng? Apa wis beda sliramu? Misake rasa tresnoku. Apa panggodane tresno? Aku kudu sabar nerimo. Serahkan saja pada yang di atas sana. Singa. Oh. Wis aja ngalih-ngalih ning kono ae. Nang kene aku pakai. Iki lho bocahe. Ana LW. Robert karo Widodo. Iya Mas Robert. Seorang pengusaha yang sukses. Wah. Iya, Mas Robert. Blandong kayu to ning. Oh, bos graji kok blandong kayu. Blandong. Ora. Awake gede. Ayo. Kowe kok disenso ya malah Blandong kayu iki tuang graji mah. kurang afdol kalau Kang Rama mboten Dereng. tindak. Iya, betul. Beliau Monggo Mangga Rama. Pak Wardoyo. Pak Hartoyo. Pak Pak Hartoyo. Hartoyo. Pak Wardoyo iki. Pak Hartoyo. Neng gereja bareng assalamualaikum ae. Tahu Yo iya. iki wonge. Lah iki mah. Ah, enggak Pak Harto ya. Nggih. Sempekono Mas, sempekono Ibu, Mas. sekalian Ibu. Sempekono Mas. Ya. Sekalian Ibu nggih. Monggo, Ibu. Ya. Oyo, oyo. Oyo. Kang Duk, Kang Dik. Jamu. Ki Pak Harto ya ki yo Enggak, Pak. biyen iki seniman Anu, iki mawon, dalan sing- niku. Antar. Pada masanya beliau juga seorang dalang Nggih, nggih. Aku lagi nate nderekke panjenengan iki. Nggih, di eranya. betul. Pun ingkang Tapi anu Mas, dalem, Pak. Biasane dalang niku lek diparingi laris ini terus pados ban serep ngono, Mas. Betul. Mboten, insyaallah menika Jenengan nyemoni sinten sire? Dalem. Nyemoni sinten jenengan niku? Menika nun sewu, Pak Hartoyo. Pripun? Itu kalau era jenengan di tahun 90-an, Nggih. tapi kalau di zaman sekarang insya Allah mboten seperti itu. Mboten, Mboten nggih. pados ban serep tapi Nggih. pados ban tubles. Pak Hartoyo, Dalem. Pak Hartoyo. Bingah penggal sinten? Pak Hartoyo. Pak Hartoyo bingah penggalipun Keng Putra Inggih. panjenengan saatase Kyai sepuh kekalih saged nginggahaken derajatipun Keng Putra. Nggih. Iki lho, Mas. Nggih. Kula awake dhewe kuwi kudu matur nuwun karo wong tuwa sak karone. Nggih. Wong tuwa ki mbok nganti tuwa ya tetep ngopeni anake. Gitu, Mas. Lah, Nek anak sekolah ki saya tuwa, wong tuwa malah saya ditinggal kok sakniki. Mula angele saiki piye ben iso mulyake wong tuwa, nyenengke wong tuwa ora rupa arta ning rupa rasa. Nggih. Mulane sesuai karo Pak Hartoyo. Pak Hartoyo kuwi dadi wong tuwa iso nyenengne anak kekarone. Nggih. Sok kala menika wonten kata-kata. Apa kata-kata? Wong tuwa siji iso nyenengne anak lima, ning sok kala anak lima ora iso nyenengne wong tuwa siji. Siji ngono. Tapi insya Allah sedaya warga masyarakat Jimbe, generasi bangsa, generasi muda, insya Allah bakal tresnani wong tua, bakal mulyakne wong tua Amin. kabeh. Amin amin. Monggo, Pak De. Nggih, Pak De, Pak De Hartoyo. Monggo, Pak De monggo, nembang napa? Petingane Nderek. napa Pak De? Nyelindro melok. Nggih. Niki wau anu kula nggih guyu kuwekel. Ayo, Bu, nggugah kenangan. Weh. Napa nembang napa, Bu? Kukur bawuk. Aku nggih kuwekel. Nggih. Lah nggih to aku. No. Lah napa kondangu mboten dipun kukur? Kuwi jenenge dudu Mboten. kukur bawuk, Bu. Terus apa? Cucur Oh, lah iya. bawuk. Aku ngoten lho nggih. Ketoke awale kenal, ketoke nggih goro-goro niku. Lah iki lho kok kukur bawuk aja kok ngoten to. Cucur, Pak, cucur, Pak. Lah nggih. Lah Pak Harto yo genah lho. Lah iya. Lho patalon kok kuwi. Pak e bar ngendikan ngono lah kok sukune buke langsung apa to, Pak? Ngono kuwi. Nggih. Saya Mbak Susi. Pak Harto yo dawuh ngoten niku lenggrayahe tak kuwi jek ora yo ngono. Sik, Pak. Niku sementara niki sik dirapi-rapi. Nek sik mbok dikukur. Lah iya. Monggo, Pak Toyo, monggo, monggo. Anu mawon. Nggih. Kula bo dandang gula mawon. Saged, saged, Tentang saged. kula. Nyidam sari mawon, Nggih. bone nyidam sari. Basik, basik. Monggo, Bu Susi, tadi mateng. Kok Bu Susi. Duh wong ayu. Aku nek nyawang bojoku iki kelingan, Pak. Anu, Mas Hari nggih. Nalika jamane babat rikala jaman semanten ku lho. Bar babaran to. Nggih no. Lah nggih lho. Sak rampunge babaran si Mas Robert niki. Ketoke bapake Robert iki nom-nomane trah yo nyeluwintis. Belinge ndak umum. Nyeluwan dite yo nemen. Mas Titik terus titikane napa niku? Lah titikane napa lagi munggawe njaluk kukur bawuk. Ya Allah. Megeke cucur bawuk. Nggih. Peputianing ati. Ngebas. Menika pangapunten, Pak. Pancen niki kado kagem panjenengan. Dalu niki ngebas campur sari benjing-enjing ngebasi kasur, Pak. Eram. Kaya ngene rasane. Nandang asmara. Jan, Ya ora angger vokal kok dibasi Kang Kluthuk. Jane kowe iki mbok ora Kurang ajar nggih. Ki Ageng ajar nggih. Ki Ageng Mangir nembe kemawon. Gandrung. Oh, kuwi biyen sekarang kan era Cobi, Pak. milenial ya. Lah, ngoten lho, Pak, dipun asta. Kula pun ngertos ya. Eh, Jawa raile. Alah. Yang- Apa to awakku dhewe Mbok radi dipun paringi sekedhik nggen ular-ular kagem ibu to, Pak. Garwaku bengi iki awake dhewe ngunggahke putra sakarone lah ngoten. Niki wau anu lho, Nggih. Mas. Nggih radi sungkan kali putune lek ngendikan kali jenengan lek ngepen nggih ana etika niku. Nggih. Pokoke jenengan kudu ngundang do tungkluk do tingklik gitu. Anu putune jenengan jan. Kula rupa kula pancen. Lah nggih. Aja tungkluk kuwi ya piye. Nggih, nggih. Pancen gadane niku nungkluk. Kados keran menika, Pak. Iki Ngeten. nungkluk. Ya nungkluk. Dipun lajengaken Ki Ageng Mangir. Duh dewa Wataka welaso omreng wa mami. Enten putune lho, Pak. Lah nggih lah niku. Pak Har, petung niki, petung. Pripun? Mengke kula tak mandhap jenengan mriki mawon. Lah mboten. Jenengan ajengaken. Mas Heri nyapa to. Paman ki bapak ki arep ngitung Nyapa to. PPN. Ngene sing apik sampean ku mudhun, Mas Heri mudhun, nek di mudhun anu bar wae langsung. Oh lho iya coba. Aja. Pak, ora ketang sak rambahan Pak jenengan odo-odo kula kangen kali jenengan ada-adane. Besok kapan Lah lho odo-odo. Ketekan. Bu, mbok ki ngendikan napa nggih leres to, Bapak? Wah, ibu ki pada eranya juga wah luar biasa. Napa nggih leres to, Pak? Iki engko bengi mesti ngene. Mat, dang turu, Mat. Ngono. Ah, turu bet nang turu bapak karo ibu arepe ho ho hi eh. Lah, Bangsane. Ayo melu keduman to. ayo tek lek lara sangu jambe. Jejer lan wong ayu. Pak Toyo. Pangapunten ya. Mohon izin. Nggih, nggih. Dalemipun menika kamaripun Tika kali kamaripun jenengan Loro, mau tak delok kamar loro tok. Mboten. Sing sitok dienggo Robert, sitok dienggo Dika. Engko rencane bapak karo ibu arepe main ning pawon. Tok ki. Dadi sekali-kali background iki kompor gas. Mangsamu ra. Enten sekedhik, Pak. Monggo, Pak. Umpamakna yen jero nakoda tanpa prau sesat sarah den jolotri. Nyidam sari as mara Siji. Bablas Ibu kang Kimanten. Ibu ngendikan. Idam sari kanggo kalengenan panjenengan ya. Napa apa dipindah neng Lintang Asmara, Bu? Wah, Sing sampean apa? Ajake wong loro iki sing sapa kabeh ketoke. Iya. Ngono ae. Apa Lintang Asmara? Anu sing apik gelas-gelas kaca, Dik. Nggih, ngoten mawon. Niki merduwe kok mawon. Wah, merdeka banget iki. Nggih. Main dhewe kok. Nggih. Pun to? Sampun Lintang Asmara saya. Bu, ibu nyuwun nyidam sari. Oke. Wah, enggak Bu, jenengan. Mbak Tri jenengan dampingi ibu Mbak Tri. Oh, ngaten. Wah. Iki ketoke kanca mbiyen ketoke lho iki. Lah nggih. Nggih. Kula riyen ngeten. Pripun? Anu, Critane pripun? Dik Hari nggih. Nggih, pripun? Nalika 80-an niku kula kan pun minggah. Nggih. Lah ibuke niku profesine kan nggih sinden tayub. Lah nggih. Ngoten. Lah kula dalang. Nggih, nggih. Kadang-kadang niku kula angsal job, ibu niku asal job piyambak-piyambak. Dhewe-dhewe. Nggih. Timbangane bentik. Lah akhirnya memutuskan alih profesi ya, tapi tidak meninggalkan Budaya. budaya seni tetap saya rangkul. Tepuk tangan kagem Nggih, Bu. Saya saya. Men awet kok. Nggih, nggih. Lah nggih. Bumbu, Pak, bumbu. Bumbu. Monggo, Bu. Enggak Bu, Bu Yanti. Ya. Turi, turi putih. Yo. Aku kang bakal Saya tua, saya ayu. Hoi. Eyo, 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 yu ayu, sikile mlentek. Hah? Ina ini kelan dhewe. Ombak-ombak sampun mandi, kadung munggah anake tangi. Bayar. Yo. Yo. Jono. Ejo. Oh. Cek. Lebas kok bandul. Oh. Glow. Yo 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 yo. Ah. Oh, ah, oh, ah. Lo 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 lo. Terima kasih. Wah, oplos tepuk tangan untuk Pak Hartoyo. Wah, bagus. Kula sembah nuwun sanget. Mboten saged. Sungsum napa-napa. Napa-napa namung durung tetungga Nggih, Pak. mugi saged Niki bagya matur mulya nuwun. yen tentrem. Nggih, Bu Sari nggih. Mugi-mugi Ibu kalih Bapak Terima kasih. saged Matur damel nuwun contoh sanget. anak lan Bu, pantune matur rukun nuwun sedaya sanget. nggih. Wah, jan nuwun kersa. Eh. Oke. Pak Toyo, Nggih. iki mbok kene ning kono apa ning Gini. Nun sewu Pak Artoyo, monggo. Pak Artoyo nun sewu. Urung kuwi, urung engko. Delok. Sesuk karo pamitan lho. Maksudku ki tak wehi amplop kosong. Ora di sini ta? Tak kon ngiseni engko tak gawane mulih. Gendeng. Tok. Aduh. Siap, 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 siap. Bacutke Mas Oke, Dik. oke. Ah. Siap, siap, siap. Ana Pak Santo Ploso Arang ngersakake ninggal katresnan. Siap. Non Susi kan jumeneng. Eh, Susi sini kiri kiri. Yo, jumeneng andho. Turi turi putih ditandur ning pinggir Turi turi putih. Ditandur Kebon agung. Ancam melorot Tiba nyemplung. Mbok ira. Kembake opo. Mbok ira. Mbok ira, Mbok ira. mbok ira, Mbok ira. mbok ira kembange apa? Iki tibane 65 ta ki mau. Kok bingung. Anu ketularan sing ngebas mah lho. Kakak. Bandul bandul ngono. Grupe beda-beda gitu. Iya. Grup campur bawur Berbeda-beda tapi tetap satu jua. menyatu. Berbeda-beda tetapi merah, tutup merah Ya. selalu dalam jiwa kita. Satu rasa, satu tujuan. rasa. Satu rasa. Iya. Berbeda-beda tapi tetap merah, tetap satu rasa. Hei, hei, Berbeda satu rasa. Eh, hei. dhek anu nih. Anu apa jenenge? Anu moto moto moto. Motonya Jargon jargon. jargone berbeda bendera tetap satu tutup satu rasa. Hei, Si. Eh, Susi ya. Menika sinden keturunan kodok bangkak gitu. Kodok wedok. Ayo. kodok gendhos Gak Sampai, serius serius. oh. Tembangipun napa tinggal janji nggih? Heh? Tinggal katresnan. Ayo, Jere. Tinggal katresnan. Ayo, Jere. Ninggal janji. Oh. Ngene. Ngene. Ambak ngene ning Sidoarjo bintang tamu lho iki. Asem. Dek Kayak sing opo. kuwi dalang spiritual kok. Nek ra kuwi ra metu kok. Iya, Dik. Tembange, Dik. Aja mok Bocah-bocah ki aja jarak Oh, jarak. Ben. Ngene iki ndi iso ndang mari, angger pentas Nah, petuk ngono di lho. jarak, pentas petuk di jarak. Kapan marine? Proses terapinya itu enggak sembuh-sembuh. Nah. Nggih, Ngono, betul. Nduk, kene, Nduk. Pinter, betul. Aku arep mbok apane, Nduk? Heh? Cium, Cium. dicium. Asik. Jajal aku, jajal aku. Kasih. Kayak asli ya haus to. Haus. Kancane dipakane. Aku wis nek ngono kuwi aku wis ngusek aku. Iya, Nduk. Ninggal. Yo. Ya iso melu-melu. Ayo sih jajal sih tembangmu sih. Iya. Tembang katresnan. Pin, ket pin. Oke. Tak Pin. Aku ding liwat omahmu kowe teng-teng nang ngarep omah to, Pin. Oh ya wong sepi sini-sini. Ya. Jajal kot sik, Kot. ral sik. Dicokot. Suarane jenengan. Akot ki lho kok dicokot apamu sing mbok cokot kuwi kowe. Si. Diterapi ora mari-mari. Ya. Nah. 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 Nangis. Ya. Yo. Yo. Suarane iki lho. Ayo. Lah iya lho. Landang kok. Suarane Iya, sampeyan. nggih, nggih. Layak. Layakno nyapo. Bahaya dadi bojomu. Neh, neh. Tang bosok. His, sopo? Sorry yo. Lah. Bojoku dhewe sing ngosek aku lho ora. Eh. Biyen, biyen, biyen. Iya, iya. Oh alah. Sendang, Sorry, sus. Dim. Astaga. Sus, ndang, sus, ndang. Pak Manto.